diprimangi tenan kok. Kok tatane rembape ku awakmu terus disenggreng. Wis ngisor Kang Garek saset yang dhuwur kurang anu. Oke, monggo diterima. Monggo diterima. Sing ngendang ora oleh metotok nemen-nemen. Mboten oleh, arep ora nggih begagah. Monggo Mbak Mutiara kali Mbak Prima menghadap sedaya. Dulur-dulur kula YouTube monggo diabadikan langsung. Weh, eneng petungan mekar ku wae. Mangsa kula dulur dalam petung. Jenenge napa nduk jenenge? Wilujeng. Coba kaya ngapa? Cah wedok lak ngendang kaya ngapa? Sing arep kertake kaya ngapa? Nggih, wong jelasipun nggih sae to. Ya. Sedaya niku kan sampun dibulontak kali bio-bio sing wonten SMKI UGISI ngoten. Mbak Prima terus Mbak Mutiara ingkang ngendang dijajal dhisik napa mboten Mbak Mutiara kendangipun Kendange dicobiri. jajal dung dereng-dereng itu tesih nyepeng nggih. Bem. Nah, alhamdulillah. Semantar tangane nggih antep nggih Pak. Monggo Mbak Prima. Bocah ngawur. Nggih. Pengendange dicobi Mbak Mutiara. Takdul. Monggo.
tidak Mbak Mutiara. Sehingga Mbak Prima yang rebab luar biasa nggih. Pausaken sekolahipun menika nggih lolos. Lulus nggih. Wis tanggapan laris Luar biasa. Elok tenan, Pak elok. Kyai Putri saged rebab, Kyai Putri saged nendang luar biasa nggih. iki wujude ana rangga ya hebat ngawi ya kompak. Nah, ngeten iki. Jan alhamdulillah. Iki Mbok menawi tesih wonten request melih Mas Nggih, Mansudi wonten malih niku wau nuwun pepeling kali wonten nyuwun kapilut sekarang ngidul niku wau. Pasir Madi. Nggih. Ingkang minangkani sinten acange? Monggo napa Mbak Ina? Kapilut. Oh, nggih Mbak Ina. Monggo Mbak Ina. Nggih, Mbak Ina. Nggih. Jumeneng Mbak Ina nggih. Jumeneng ora kena ndodok. Ya, Mbak Ina kok becak-becak. nggih. Ya numpak beca. Ada tebak juga tebak becak. Iya. Kene jeng dalu. Nggih, supir dalu kakak gareng. Kono kakak Marsudi juga. Nggih, kakak Marsudi. Nggih, Masih semangat. semangat. Nggih, semangat Mbak Ina. Wonten pamunditan Mbak Nggih. Ina. Monggo. Pun Mas Gareng. Kapilut siap-siap. Kalih meh rahina. Meh rahina. Saking Pak Parlin Ngawi. Ya. Dewa sampai nyawer Mas. Alhamdulillah. Dikatun matang sedherek kula lanang saking Ngawi, kene kok Pak Mas Parlin sakeluarga. Nggih. Sugeng dalu banen. Nanti lancar sambutanipun Mas Parlin. Amin. Mugi Mbah Nen, mugi rawuh matur nuwun rawuhipun sedaya. Wonten kata lupa ibu-ibu sing lenggah wonten saking kini gamelan gede. Kang Gareng iki wonten panyuwun menika dukun Mbah Welas wau sajake ya nyuwun panyuwunan. Nyuwun panyuwunan Mas. Nuwun panyuwunan. Mbah Welas nggih. Minta permintaan. Betul Ya. Welas Napa? asih. Nyuwun panyuwunan napa Mbak Ibu? Mbah Welas nggih kapelut iki mau. Oh, kapilan niku. Podang kuning nggih wonten. Podang kuning, bubuk asmara, Siap. meh rahina. Dhisik apa nduk aku manut apa peloke dhisik apa sing nduk. Kula manut. Oh jenengan to sing badhe nyekar jenengan kok. Monggo kapilur biyen monggo. Nggih, siap-siap. Ya. Niki buka saking mriki napa saking ngandhap? Niki Mbak Ina. Ya, Dipun. Oh, semasa targa.
Mas nyamut. Ya diteni ora ketang saukuran ya ben juga. Ngeten. Ayo. Mula sapa? Ya. Terima kasih matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Terima kasih. Jangan Apelut senang tekan garek. Ijin leres. Iki ngomong ke keluarga besar, besarku ya keluarga besar Pak Nyam.